Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Habibina Maulana Muhammadin Nabiyil Amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabil wakatil wakatil al-madin. Ya Allah wa iyyakum min ibadihi as-salihin al-faizin al-aminin bi hurmati nabiyil karim. Amin. Amma ba'd. Jaripun para rawuh jamaah sedaya menika insyaallah taksih wonten Jumat tunggal Jumat malih kegiatan menika saderengipun Ramadan. Jadi menawi Ramadan itu nanti dakwah saderengipun Jumat.
bareng matur pilih boten halangan inggih mbuh lawaras mbuh lara nek jenenge halangan niku ya mati kok berani mati jadi malam gimana dengan menawi dereng dumugi wanci santun Ramadan minangka khataman wonten ing pitu taun menika kegiatan shalawat yang diwawasan maulid tiba malam Jumat lah beri rapuh dan sana semugi-mugi mawon sedaya bidang berkaitan dengan orang jamaah sedaya yang yang gesang wonten ing alam donya menika mboten benten kaliyan anggenipun mubet perkawis ingkang dados bebetahanipun tiyang gesang wonten ing alam donya. Ninihan ingkang kaitanipun kaliyan akhirat menika sami kaliyan tiyang anggenipun mubet mulai bebetahanipun gesang kanthi urusan dunya. Bila kelantan Gusti Allah menika sampun paring dawuh ingkang suraosipun tiyang gesang wonten ing alam donya menika dipun perintah supados wekdal-wekdal gesang menika damel nyambut damel kangge gesang wonten ing akhirat. Nyambut damel ingkang unduh-unduhane kenangga urip nang akhirat. Nek nisbate wong tuwa merintah nang putrane kono kowe nyambut gawe kowe iso gawe omah, kowe iso tuku apa sing dadi lumrahe urip wong omah-omah niku tamtu tiyang sepuh boten kitung sepinten maringi pawitan. Mbok 1000 mbok 2000 mbok sak pojok rong pojok tanah sing mengko bakal dados modal kangge mlampah nyambut damel kesanipun mangke menajipun paring suut unduh-unduhane nyambut damel sangu gesang tendu dunya. Sematan ugi Gusti Allah anggenipun perintah kula panjenengan nyambut damel kangge unduh-unduhan ing akhirat saged damel gesang lagi teng alam akhirat. Sinten mawon tentu sampun pun paringi pawitan, paringi modal, paringi pokok supados menika dipun pangataken kangge unduh-unduhan benjing teng akhirat. Sematan ugi tiyang kathah ingkang sampun pikantuk pawitan saking tiyang sepuh nggih wonten sing bangkrut. Ya ana sing ora digunakake kanggo nyambut gawe, malah nggo enak urip nganti entek pawitani. Akhire dadi wong sing rekoso uripe. Dikek modal sepisan bangkrut. Joki malih ping kalih bangkrut. Ping 3 malah telas. Kathah sematan ugi tiyang pun pamiti dening Gusti Allah kathah. Namung boten dipun tasarupaken kan
sak mestinipun ngantos akhiripun nggih bakir. Dijoki malih kali Gusti Allah, bangkrut, dijoki malih kelas. Namun wonten tiyang ingkang sebagian dipun paringi pawitan tiyang sepuh boten kathah. Ning pinter ning undak-undak. Akhirnya kata undur-unduane desak damel sekitar gesangken donya, ngomah-omah, ngrumati anak lan bojo. Semanten dikata tiyang ingkang dipun pamiti dening Gusti Allah boten kathah. Namung pinter ngundak-undaki. Akhirnya berkah dipun pamiti dening Gusti Allah, akhirten akhirat dados tiyang ingkang mulya, bejo manggon nang swarga. Pawitan saking Gusti Allah menika menapa? Werni-wernine umami hidayah boten niku panjenengan kok muni wong sing kudu mentengi hidayah. Hidayah itu apa? Ora mati mudeng nek kula jenengan. Lho ya mono yamin niku kula tak takon. Sampeyan wis tau entuk hidayah saka Gusti Allah mboten? Rupane apa kata? Hidayah niku werni-werni. Wonten kalane kula jenengan delalah kepanggih kalih tiyang ingkang sae, ingkang ucapane, ngendikane, tindak lampahi saged nuntun dhateng manah kula panjenengan tumuju dhateng Gusti Allah. Menika hidayah. Nek niki saged manfaat, saged ginakaken kanthi sae. Napa pituture, napa tindak lampahi, napa haliyai saged nuntun dhateng manah niki hidayah saking Gusti Allah. Niki nek dilampahi njur mangke saged dados undulan lan akhirat, akhire saged mlebu swarga Allahumma. Nek malih tiyang dipun pawiti dening Gusti Allah di sekolahno karo Pak Nemat, dijekno ning pondok ning pesantren, ngamale ngilmune kathah. Niki hidayah. Karek digunakne napa mboten? Dimodali pinten-pinten ngalim fikih, ngalim soal sing kaitanipun kalian tafsir Quran, tafsir hadis, werna-werna ilmu kantor dipun ginakaken napa mboten. Dipun ganjake napa mboten. Damel nyambut damel dhateng Gusti Allah napa mboten. Kathah tiyang sing gadah modal ilmu kathah ning mboten didamel nyambut damel kami Gusti Allah, akhire nggih mboten gadah undu-unduan. Senajan dadi kiai guru binetara ning donya, ning akhirat nelongso dadi tipe neraka. Nah mesti nek wong iku ngalim, tegese duwe ilmu. Ilmu iku apa? Ilmu agama sing dituntun nek Kanjeng Nabi. Niku mon kedadosaken tiyang niku sae. Ya sae lahire, ya sae batin. Nek ana wong pinter kok gak iso dandani awake dhewe, iku ndandake ora iso nyambut gawe, tuntukan ning kok bangkrut nelongso donya akhirat. Kakak yang sing boten dipun pawisi ilmu kali Gusti Allah. Kedhi mawon ilmu ingkang pun sanget kalian piyambakipun. Nalika piyambakipun liwaten mergi pikantuk saged mireng pangaosan. Kedhi mon ing dilampahi. Senajan niki pawitan sekedhik ning dilampahi jambut damel Gusti Allah, akhire mudah-mudah berkah yen bagi tengah akhirat dadi wong sing alus swarga. Jika orang utama sedaya yang itu menika kita saged tanggap ing sasmita. Dina-dina nyuwun Gusti Allah, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal syuhada'i was-salihin. Kaya apa hidayah? Hidayah niku wonten sing rupine niku nyenengke. Ning wonten ingkang boten nyenengke. Napa rupine?
diparingi rekoso uripe. Urip rekoso niki nek iso manfaatake dados pawitan kangge nyambut damel Gusti Allah niki berkaya. Kata yang para rasul ingkang berkaos sugeng ibu. Nabiullah Yusuf alaihissalam ora dosa ora perkara disengit karo dulur-dulure tur kabeh dicoba siji. Akhirnya ada anton sing usul pejahi, enten sing usul cemplungno sumur rekoso. Akhirnya dipun kedadosan dipun alat budak kali tiang dipun saji ing negari Mesir ngriko. Ini boten rampung niku rekasan. Sakit dumugi wonten istana malah dadi perkara antawisipun bojone ratu niku demen kali tiang lagi. Leren seneng gak iso nempat. Akhirnya golek ukara, njur akhirnya Nabi Yusuf malah dilebokke nang penjara ning kunjara. Rekoso. Ning rekasane wong sing sakit ngertos ning iki hidayah niku nikmat. Asyidu ahabbu ilayya. Aku ning kunjara iki ternyata ning kene. Aku itu pirang-pirang kenikmatan. Kumpul karo wong pirang-pirang sing teng lebet penjara niku dosa dipun Islam kesedoyo. Sing mau nek bajingan, sing mau nek tiyang kedu, sing mau nek tiyang bomo corah ngerampok lan kados sadar sedaya. Gandeng tiyang niku sadar apa ora iso mitani, iso milih napa mboten. Pundi sing menika hidayah, pundi sing menika napa mawon saged dados modal kangge nyambut damel nang Gusti Allah untuk rahmat Gusti Allah. Allahumma amin. Jaman sakniki niku kata wis dipamiti ilmu ngaji rono ngaji ning isih pancet gak muncak sangune akhirat. Kok diwajahi ini kantong baru buruk kena kodoh aduk buatan zamannya berdamai dengan Gusti Allah wata'e orang ubah kelakuannya orang ubah pancet aja diwai Quran yes mong iso ngalap iso nyinggol nang mushaf nang tulisannya bawah buatan iso nyinggol teng akhlak Quran teng dawuh Quran teng intine Al-Quran. Kelakuannya sih pancet, terus tak awal nganti rampung. Tapi kelakuannya sih gak trimonan, orang sabaran, ngamukan, matanya pecicilan pun orang trimonan. Kata melawan ini dikeluarkan gak kemati kemelubung, adikan moh jadi wong sing nangguri, moh jadi wong sing kayak artinya meren jawen panas dan openg niki wong sing mung iso nyenggol nang kertas sing ana tulisannya Al-Quran boten saged nyenggol nang Al-Quran niki sing dikake dening para kesepuhan lan para nabi ana wong sing maca Quran ning Quran gak iso mlebu nang ati mandek nang tenggorokan didorono ini ayat 1 surat Al-Araf ayat 15 surat Al-Anfal bon niki kita golek duit ora kabudar dari awake dhewe iku pinter-pinter delala ketemu karo mursyid wong sing iso nuntun ati nang Gusti Allah diulang diwuruk niku nggih mboten saged dados pamitan kanthi akhirat. Mungkin habis stempel mawon dipamer ke pemrone ini. Nyong kiung toreko iki. Toreko dapur ku meh kok. Nek kowe aku toreko aku iki wis genah. Kelakuanku sing ikhlas nyibadahi, sing nunduk tawaduk tingkah lakune, sing
akeh romo sedekah. Saiki niku golek wong romo niku angel. Wong sugih romo niku angel, apa meneh wong kere kok kon romo. Ing mongko Kanjeng Nabi niku ajwadun nas. Wong sing paling romo sak donya awit jaman Nabi Adam ngantek sesuk kiamat entek menungso niku Kanjeng Nabi paling romo. Paling boten seronto nek ana perkara apik kok ora lendang niku boten seronto Kanjeng Nabi. Ing mongko Kanjeng Nabi niku nggih sugengipun boten dadak napa-napa. Niki sing kadang ngawise kula boten saged nyadari kawontenan punika. Dadi turunane wong sae niku nggih modal. Pakku guru agama, mbahku kiai langkah. Niki modal pawitan saking Gusti Allah. Kanthi ditasasnya napa boten kanthi. Nek bidamel dateng Gusti Allah. Nek boten nggih minal ghafirin akhir dibrok karo boyonan neraka. Mulane kok dadi anak wong saleh. Iku minangka Gusti Allah giring nang awakmu nang atimu supaya dadi saleh kaya mbakmu, kaya buyutmu, kaya utek-utek gantung siwurmu, kaya nenekmu yangmu. Niku mesti wonten. Mulane Gusti Allah manggih kula panjenengan dateng kesepuhan dateng tiyang ingkang saged nyepuh dateng manah kula panjenengan. Niku modal nikmat paring saking Gusti Allah hidayah kalau digunakni nopo dan beri koman ke tengah akhirat itu boten enten sing ditakokne warna-warna sing dibiji ini karek sepiro manglungi ati nang Gusti Allah ninggone wausan dume iftitah niku. Ini wajah wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan. Sepiro le manglung ati nang Gusti Allah. Sepiro doyong ati nang Gusti Allah. Sepiro le mungkepi nang Gusti Allah. Niku lho jenengan niku kadang kawis sering kula kepi doyong nang perkawis. Sing asline niku mung bujukane ati nafsu sing akhirnya boten enten apa-apane. Gogrok mawon kesenengan itu barang tanpa dadi dadak. Sedaya lampah kesenengan sing kedorong kalih nafsu awak iki kesenengane nafsu niku akhirnya gogrok boten apa-apane. Nek kula jenengan gadah antok ageng setunggal atus rupiah, napa 1000 rupiah dibelancakno kangge tumbas kenikmatan ing donya panganan sing enak, sing legi manis, diplok, pun kelas, wa akhiruhu, wa masiruhu, ya ilahi sing telas pun. Nek 1000 rupiah dibelajar kangge nulung dateng tiyang sing betah. Niki kenikmatan boten badhe teras ngantos mincing sowan dateng Gusti Allah. Kathahipun ragat sing go nuruti seneng niki boten badhe dados dadak. Ibaratnya panjenengan dados klothokan boten enten isine dapat tidak. Wontenipun ketun-ketun namun sekarang dan sekedip ning pada nuruti perintah niki dados kenikmatan ingkang sagedipun nikmati dunya ngantos dumugi akhirat. Allahumma mila Kanjeng Nabi senaosa nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi ngendika dhateng putranipun Sayyidah Fatimah saking inggilipun derajatipun Sayyidah Fatimah ngantos ngendika ngaten
punya petilang hati semawan. Nek kowe lesu, ya Gusti Allah lesu. Atau sifat lesu nek Sayyidah Fatimah ini sakit lajeng dugi akan bentukipun Gusti Allah saking anjil derajatipun Sayyidah Fatimah. Kirang inggil dos pun di Sayyidah Fatimah. Yang paling caket mangsalipun nyusul datang Kanjeng Rasul. Sudah bekal Kanjeng Rasul betul. Dan pun rapat. Di sini datang Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah nangis sak kencang-kencang. Tadi pun bisi malah Kanjeng Sayyidah Fatimah lajeng guyu. Nah tadi pun Sayyidah Fatimah menikah sebenarnya Kanjeng Nabi wafat. Sayyidah Fatimah dipun tangluti kalian ini kan. Aku nyawang kowe kira bingung. Lebih bisiki sepisan nangis bising itu kok guyu. Dibisiki sing sepisan nek Kanjeng Nabi apa? Aku mongso durung sempurna niku kan suka meruh kalau Kanjeng Rasul. Aku nangis. Kalau saya ngono Kanjeng Rasul bisi maling nang aku. Nek besok sing paling cepat nusul Kanjeng Rasul iku aku seneng. Saking inggilipun derajat Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi ngakeni menika. Namun nalika Sayyidah Fatimah ngersakaken radi sekedhik mawon soal urusan donya wonten pembantu ingkang saged dipun ngrewang-rewangi teng dalem. Kanjeng Rasul boten bareng timbangane kae tak dadeke pembantumu mending tak duwite tak nggo ngurmati wong sing ora duwe sing eleh ora iso. Atasipun menapa? Kanjeng Rasul begitu menekankan kepentingan akhirat timbangane mung kepenak mung urusan do. Wis marah sedelo. Rekoso kata. Anggere atine sing cecek. Sesuk bareng mbek aku ning swarga. Allahumma amin. Mila para rawuh jamaah sedaya. Kula yakin yang sementen iki meh sami masalah. Bagian utang. Urung iso bayar. Sik ora apik karo bojone, mbok apa perkara. Karena wis kadung nek mboten sae wonten masalah mawon. Kriwikan sudah digerojokan, sepele sudah diganti. Orang masalah di bojo yang anak. Orang masalah di anak di bojo asal di kantor-kantor. Niku ki wonten. Iku lho yakin. Pun. Nek umpamane kanggo dari kepengin wong kang wis tuwa semene. Urip berjuang kok ora kepenak. Wis nek ngono tak aculke bojoku, tak aculke anakku. Aku men golek meneh. Tak kandhani. Waktu ini ora cukup aku bangun seneng meneh. Wis tuwa kaya ngene arep ngopo meneh. Betahno wae bojo senajan pure tok wae. Anak senajan lunga wis ora usah digubris. Ben rekoso sedelo. Sing penting wektune kanggo ngibadah nang Gusti Allah. Mikir sing akeh, selawat sing kathah, sembahyang tahajud kanggo bengi. Beneran bojone pure kanggo sembahyang tahajud. Allahumma jadi bojo pure niku asline niku modal pamitan saking Gusti Allah. Timbangane bojone seneng digondeli, agar sembahyang kok sik Thomas. Sembahyang kok sik Thomas. Perkara mending dipuri bojo. Maka nglanggar kudu sembahyang kan esuk. Takon kok dirawusan ngono wae. Hidayah niku werna-werna, kanten manfaat ke mawon. Lah pripun nek pun tuwa umur 40 50.
bojo wis padha dene tuane, anak wis pirang-pirang. Wah budal badilan mikir ping pintu. Ya wis anjen nek matu mbiyen tok kae nali pengantin anyar kira-kira 3 bulan. Saiki ora kebagian seneng ora apa. Wis tak lilake. Urip soal dunya ora kebagian. Sing penting akhirat ketututan. Allahumma amin. Mula nek umpamane ana bojo kok pamit. Dik, napa Mas? Aku arep mendem. Urusanmu. Tak ngaji ora gelem. Malah pamitan njaluk duit tapi mendem. Ya, iso bareng dunyane. Tapi sesuk nang akhirat sewang-sewangan laku. Gila, para rawuh. Kula nyaturaken syukur remen sunnah ana dalon tenan cinten serat dateng kula ingkang pun waosaken kali bocah kula sing inti surat napa carane saiki niki curhat perkara niki perkara niki ning dia baik ketika pilih kula tansah taksih sakit istiqomah ngaos malam Jumat. Alhamdulillah. Bon, ora entuk dunya sak isine mboten apa. Sing penting malam Jumat makan. Sesuk nunggu modal nang akhirat. Allahumma amin. Rekoso ning dunya tak kadane kula niku nggih kata rekoso. Mumpung mboten curhat kali sampeyan, Bapak. Niki nek curhat kula sampeyan tak curhate mbek sampeyan mati sampeyan. Sampeyan iki ora ono sing do kepenak. Nek do penak ora do ning kene tak kandhani. Wis mbok lunga ning ndi minggat ning ndi lah kan. Tahu? Nggih. Soke sithik ngoten mawon wis. Wedangan. Ngumpul kali wong kere-kere ngeten iki mungkin isi. Mamane gelem ngaji ning mburi ngono. Bukan ngono. Nyuwun kesane. Gusti Rasul nate donga ning donga niki kanthi pribadinipun kanthi Rasul piyambak. Allahumma ahnini miskinah wa tawaffani miskinah wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, kula nyuwun paringan gesang kula miskin. Kula miting pecah keadaan kula tasih miskin. Miting teng akhirat kula nyuwun kula remen dipun kembalaken tiyang-tiyang sing miskin. Wong semene sidona ngaku kere kabeh. Bunga mawon. Miting teng akhirat sareng kali kajen. Sing sugih mikir. Sing lokok duit kanggo bantu sing miskin. Dirman iso kumpul. Gusti, kula kok mboten saged sareng kowe sugih. Lho, sugih kula kanggo bantu tiyang miskin yo wis rene. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya yang minulya. Mila bontang magoleki HP alamat penak ning donya niku mboten badhe kepanggih. Ten komputer nggih mboten badhe kepanggih. Sampeyan golek alamat mamane toko napa ngoten mesti kepanggih. Apa malih toko napa alamat sing warung napa ngoten nek sampeyan mangutul kepenak ning donya ngoten. Mesti mboten medal. Men medale mung ngeten. Ora ono.
Mila kenikmatan yang dunia niku nikmati rekoso niku kenikmatan. Ditukari yoro dionek-nekne wong ning boten nyauri. Boten mangkel, boten apa. Boten dianggap yang lewat jalan boten apa. Ini susah. Ini kebak utang di urut menau. Dunia orang kita harus simpan. Ini betul apa-apa. Kau ngapain sih bisa menikmati dunia dia? Dia sakit jaga nyemprot. Omongan sengelala ini betul apa-apa. Kau ngisi ini mesti blok nih. Saya kulitnya kapro kaki keri orang. Yang penting hati ini setekter derek kadang-kadang. Allahumma salli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi penting vertikal. Moto selawat nyisai. Nah, saat ini mamane moto selawat sing kira-kira mau sepisan yang sakit tekap sami kali mau pirang pisan. Niki contohnya. Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi abadal abidin. Maknanya apa? Saklawase nglawas. Selawase ide sing selawas sing lawas. Dadi nek pol kiamat. Maca selamat sepisan sampeyan diandare padha karo selamat nganti kiamat. Dan nek ping pindho wala yo punjul kiamat. Dasar ini pripun. Nek kula jenengan upah mulai dikatakan di Gusti Allah panjen sawah boten gadah, toko boten gadah, sepeda boten gadah, pitik pun boten gadah. Pun gambar selawat. Tukaran jangan niku nek orang duwe niku paling-paling wis ning peceran niku sok ana lompong duwe. Niku dirajang-rajang diunjaki. Wis kaya uyah brumbone Bambang Brawak. Terus Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi karo selawat ya sing lanang teko. Jangan apa mau, jangan lompo. Napa enak es dirasakan dhisik. Basa wis dirasakan, walah masyaallah. Segere ra karuan keringet sak jagung-jagung. Alhamdulillah sesuk mulai lompong nang ya makmu ya. Iki nikmat e wong. Nek Gusti Allah tentu mboten badhe nyicalaken. Yang ikan pancen estu manahipun tuhu datang Gusti Allah. Bon, wong nek tuhu nang Gusti Allah niku paribasan urip sing paling panggenan sing paling sempit sekali. Yang baik pun dipun paringi nikmat dikirim ke tengriku ning dening Gusti Allah kenikmatan.
Pasti. Kenapa? Penjenenganipun Mbah Samudin Mbah Pelampang niku nate sugeng ten guwa langinipun 21 tahun. Ken iyangipun Mbah Basanian menika nate sugeng ten guwa Selo niku 12 tahun. Iyangipun malih niku nate topo ngalom 12 tahun. Sayyidah Maryam wiwit alit namun ten kamar piyambakan ten jejer masjid ndi namung nyaku masjid. Niku Gusti Allah maringi kenikmatan dipun kintul ten mriku. Asal atine tuhu nang Gusti Allah. Paribasan awake diblesek sisan ning neraka. Niku Gusti Allah ngiringi kenikmatan itu. Estu. Karek wong mantap bapak. Kata tiang-tiang sing boten gadah ten kiwa tengah kula panjenengan. Boten ate gesah. Nek wajine pengaosan makan. Boten enten sing nyopo, boten enten sing nyekel, boten sing manggake ora ana sing golek kelinggihan. Mengkene pun bubaran piyambak inggih wangsul. Kados biasane. Boten enten sing gondeli. Ya ora ana sing ngeterke. Ning atine blok rumangsa ketemu Gusti Allah. Akhir itu diriyo. Boten dawet ilem. Ning padasan mampir wudu. Sembayang nomor kang ora ketak sak tuwate. Dungo karo nangis syukur nang Gusti Allah dene atine diparingi tetep iman lan Islam. Allahumma amin. Kathah wong sugih niki wonten kula jenengan nek ora tau rumangsa urip kepenak ning dunya ngaji ora tau makan ana wong duwe ora tau dibantu matane merem nek diutangi jawab sepele wis kanggo mau yo no tapi wis entek kae lah tak itu ajeng bodoh kok boten dada aton iku Pak kula badhe nyampe kowe iki urip kok ora duwe duit iki to apa yo menjamin menjagake wong wae ora ngono kuwi dadi kok uripmu delok aku ki berhasil. Bulan bulu ditelepon karo anake. Wah, apa? Motore tak gowo gowo. Wis bali, motor anyar. Kulo tabrake Pak. Pun alhamdulillah. Ya Allah, kula nyuwun izin kali panjenengan buat menawi mati antos sing tegas niku boten ketemu sepinten. Mangke kula sumbang tiyang sing boten gadah. Sinten sing boten gadah? Umpamane kula itu apa? Kula menawa niki ngamal sing boten beneran happy. Kalau sampeyan ora ngerti kayak sapa, sepiro ora. Akhire dadi ngamal temenan. Sesuk nang akhirat sampeyan pas susah-susah rumangsa ngamale ora kanggo ora kanggo susah. Lah Jumat betul rokok ke. Lah lak yo teko. Tak dawake. Ki nopo Pak iki? Bapak sampeyan minta kula Pak iku bombol. Nopo Pak? Ngamalmu biyen. Masya Allah Pak Yai. Kalau langsung aja udah tentunya ngamal terus Pak Yai. Aku ini diampurmu. Belum pada saat yang paling kritis niki manjaten malaikat sing dugi juga ngamal panjenengan Allahumma. Kula nek arep ning kasih rada akeh sithik ya.
ngarep foto. Tapi ini ku yang legor-gor larang kabeh. Lombok larang, Brambang larang. Lek sakit ngoten mboten usah tuku Brambang rasa tuku Lombok. Nah kesane pedes. Alah olambe kepengen pedes itu gampang. Mbok kerot galur ngono. Wong umumnya ini bu, masya Allah. Soal itu, dia panjang ini, masya Allah. Kalau nak meri saya sudah tahu orang dua yang hati ini terima. Ya Allah, bendina orang tahu payungnya. Payung ini muka tu pecah. Bendina orang tahu mengenai dicoba nak diundang ke dunia. Benar atau dia duit dicoba kudu awak dhewe ngirit-irit nek kemone ngumpetke ning jero kendhet ben ora dintek karo putune. Lan iku sering ngaturi yang sepuh sing boten sakit yang damel ngoten iki. Ning ternyata dintek karo anak iki. Mengkene duit ini pun diulungnya, sing kula kapan ngulungnya ini pun mantuk nih. Ini ku didugeni lari ini. Disemak. Karena wong sebenarnya wong tua abot anak. Akhirnya gitu suka ini. Iya. Kere mami. Ning akhirnya isi apa? Iya sepakat koyong ini kewirku. Nonton niku deh. Makanya nonton kumpulan pengajian ini mangkat. Orang kita paribasan sirai ngeluh senang buatan dirosong kali bilang gebras uang main itu mangkat. Nanti pun yang betul mangkat jaga mari kapan ngomong obat buatan satu buku. Kalau jaluk baju baru Pak Yai ya isen orang itu biasanya orang itu nek nyuwun tombok kaya Pak Yai kok rupanya niku banyu bening ngoten niku nyembulke ngoten biasanya ya ora ketan ngampropi ora ketan 20 wis. Banyu di 20 ya ora ono. Mono sithik Pak itu njaluk mari kok 20. Ini panjang di terutama yang ngoten niku. Sekarang ibu, pulau ini rambutan kiai dan umpamanya nawang jaluk umpang itu Pak Yai Sohan pulau pindah keluar dari gunung kelepatan berbilangin pulau mati wonten kilap wonten sisi patur pulau Pak Yai sampai kapan ada Sohan pulau tidak sepanjang pulau kasih itu kami dengan pulau biasa keluarga sampai kapan itu pulau dulu paling orang besar pulau berkah barokah beri manfaat dunia akhirat selamat dunia akhirat moga anak-anak pulau pada soleh-solehah mugi-mugi pulau rezeki kakak orang mulai orang mulai itu rokok secontong dulu kok gitu ku swarga itu untuk di pojoknya boleh sekarang ibu lo betul kiai nek kiai tak betul ngawat kiai alhamdulillah muka-muka berkah sedangkan orang mulai itu besok jadi orang mulai miliar sopo sing dedek Kanjeng Dimas, 20 ya 20, Sur. Yo, masya Allah, urip zaman saat ini wis angel golek gondelan. Kadang saya kiki kok saja ini kiai tenanan. Wah, nek dongo yo kusuk, yo kakek nangis bareng. Lho kok kira-kira seminggu wis malah. Cara munggo kelire niku nek cara kaji batik niku pun luntur. Wis modele gayane kaya yo-yo kae. Lha niku nate kok. Diantara entang niku kita pangan ngoten niku boten entang niku tak boten pangan. Riyen niku sae kok. Oh, Gus. Nggih. Tidak pun itu. Nah, gitu lah. Wah, ya Allah. Alhamdulillah nyepeng itu Gus. Bosan itu suki. Duit pondok, tumbale mobil. Pun coba semene. Rambutnya kontrol. Padahal
Assalamualaikum. Lho kok malah jadi bajingan ya? Angel itu lho. Mira, buka-buka berkaitan dengan ini. Nek malam Jumat memiliki itu, senajan mulai kaya kita kira-kira orang ngomong apa-apa tangannya ini nganggur, orang yang warna-warna. Buka-buka malaikat bagi sing ngangking. Allahumma ya Allah, Gusti Allah nyawang panjenengan niku seneng. Dadi wong sing ora duwe ning atine tetep isih ngandel kalih Gusti. Nek wayahe takbiran ora kaya jaman seniki. Takbiran mulai bar maghrib ngaten niku sing takbiran niku mboten wong tuwa-tuwa nek cilik-cilik. Ning masjid dipasang protesor niku cilik itu suara gebur kan. Jadi gua malah bodoh hilang nanti nanti. Kalau sana ujung-ujung, ujung-ujung kita menang orang, bodoh. Itu patus-patus mau boleh panganan. Akhirnya mulai gelek atau pelanjang jadi kita jauh cinta tu kosilet. As kalau Yesuran dua, buka-buka akhirat subjek, dia tak bilang. Wow, Akbar, malah bisa jadi kepenak. Rok dengan nasi-nasi sidik, dia takbiran semua, jadinya nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu disusul karo bojone. Kamu laku anakmu mulai. Nikmat. Senajan sing ditangisi niku nangisi rekoso ning isih tetep iman niku nikmat. Iki. Gimana nih? Nangis yang berkubungan turun karuan iku untuk rahmat Allahumma amin. Ya pun betul tadi pikir lebet urusan urip ing dunya. Lek nyetang hitung golek bojo ya wis pirang-pirang wis pacaran 5 tahun apa kurangi wis urung jopo jerone to. Ya wis ngrasake dicet barang to. Ning nyatane bojo wis dadi bojo kok ya ora dadi kepenak. Ana sithik perkara, loro perkara. Ya wis. Digoleki jopo ning ngidul ning lor ning wetan wis sembarang di. Ana dene sing goleki kon bakar ketekek. Ya wis dibakar ketekek. Malah ngamuk.
Begitu ada dong ya ngomong loh yang pakai. Kalau mana sinyalan ke dari dong bolehnya buntut kebu, bolehnya buntut kebu. Malah anaknya ya nyangklak mengati orang tahu bener. Orang sing maringi jajah coba. Wes hubung agak terlalu menyating nama PKJ-ku pentrungan tak pentrungnya gunung jugruk tak pentrungnya segera rasa apa mana tak pentrungnya jabang biaya di bojoku orang modal ya orang itu ya saya mentilih deh. Masya Allah, ya suara kurang-kurang. Dari masih kan masa nih poso mute. Jadi panggil poso mute seminggu ngayo rasanya mati. Ngono ya serangan, ya saya utuh aja. Wes galai kau yang gangkerangan. Ya wes orang tadi pikir jeru, wes ben. Napa mikro golek malih. Alah paling ora payu dapur muswa. Wes ngutokno wae ora apa-apa. Wektune saiki ora wayahe kanggo seneng-seneng. Golek akhirat senang-senang ngombe kanjeng Nabi. Allahumma amin. Allahumma sholli yang baik atas kepala kantor gajinya ya ikhil orang betul di kantor tuh dari kepala bojone nyambut hamil di kepala kantor malih niku matur kali kula ngeten kula nyentuh itu Pak Yai ndelok iki urusan rumah tangga pripun kula niku omah-omah kok mboten nate bener lho ora bener nggih. Terus awis-awis kepagi pulang ke kantor, dari kantor, makanya yang memantau itu dipun kecil kabeh. Mun mboten nate napa-napa kok. Makanya cuma ya napa-napa ngaten niku nggih padha mboten purun. Akhirnya nggih dadi perkara sing niki. Tunggu kok umah-umah ketus ngeten mboten benar. Iku lha niku geglek. Nah iya ya, omah-omah sing kae ora seneng omah-omah, le omah-omah ora tau kepenak mergo ora duwe duit. Iki duwe duit. Tapi kok ayo madulke le ora kepenak le omah-omah. Ono maneh iki ora duwe duit. Nek kok yo kepenak, ora ngono pancen niku karek atine dhewe. Dasar niki mboten mikir. Bang umur niku bang rata-rata nek umat kanjeng Nabi niku terus kita widaan tahun mawon kirang wis gedhe. Budul mboten kathah. Mila wekdal niku mun kalau kawan dosa, kalau mereka tidak ada pintu ta. Kados kula niki lak mun umur kula niku bon sakit wong lho. Lah umur sudah tak kaya 6 tahun. Dia sudah, lah sakit solo. Dia sakit solo. Lah sakit wong kudu sulan. Lah ora lagi bodoh yo. Lah kok alah ini rumah gak enak sudah rabine ora sesasi ora rabi. Bareng lamar mau cari kowe. Wis tokno ora wis ben. Sing penting ditinggal golek sangkang akhirat. Muga-muga alhamdulillah sesuk teng mriko dening Gusti Allah dipun janjeni wa zawwajnahu bi khurin ain. Sesuk ning kono bakal dirate karo bojo sing sae. Nggih.
Ing dunya ora beneran apa-apa. Sing penting sesuk ning akhirat timbul kanjeng Nabi kepenak uripe ya Allahumma. Sekakan susah yo ora saged sulung nggih. Boten sah bungok-bungok nggih. Pun ning dunya niki nek umpamane tok rekoso niki kanggo bayar kepenak nang akhirat. Estu. Lilo mamang lilake mawon. Ya Allah Gusti, kula pancen boten gadah napa-napa kangge numbas swarga Gusti. Namun panjenengan paringi dhateng kula gesang ingkang rekaos kados ngaten. Mbok menawi saged Gusti, kula nyuwun mugi rekaos kula teng donya saged damel tumbas swarga nggih teng akhirat Gusti. Allahumma. Urip ning donya ora kepenak, mbok sak warnane ora penak iki. Matur nang Gusti Allah, ya Allah, kula boten gadah napa-napa sing saged kula pamerke dhateng Kanjeng Nabi. Namung kula panjenengan paringi rekaos gesang teng donya niki, mugi saged benjing dan dados rono pinanggih kali kekasih kula Kanjeng Allahumma. Buat dililake mawon niki urip buat pilih lagi tidak mawon kali Gusti Allah. Muga-muga dibayar karo swarga Allahumma. Inna Allah astara minal mu'minina anfusahum wa amalahum bi anna lahumul jannah. Mboten kok ning surah Al-Qur'an mawon intine Gusti Allah pun numbas awak kula panjenengan besok dibayar swarga nek paten awak iki zahiran batinan ditasarepake kangge Gusti Allah. Bon dadi wong melarat kiri mboten napa-napa. Sing penting isih iso zikir emut kalih Gusti. Wong nek eling niku kaya cedhak kok. Terus sampeyan nek umpamane bojo-bojo ta. Kok ngarep-ngarep anake sing ning Jakarta kerja jare wis 3 tahun ora bali nganti yamine aku wis tuwa kok ya ora bali. Krungu takbiran niku kemutan kali lare. Rasane niku cedhek kali anak. Yo kok yo ora gelem bali to. Anakku iki sing tak arep. Aku kok kuwatir ora menangi bojo meneh. Niku kim. Semata tuh kene kula dengar kemutan nang Gusti Allah estu niku. Rasane kita cedhek kali Gusti Allah. Nek mau cedhek Gusti Allah niku mboten enten sing mengin keliyane. Terus sampeyan nek mamane butuh ora. Pertama kali sing mang kandak niku sing mang cekel niku mbok klambi, mbok tas, mbok sepatu sing rego larang. Pinten niki Mas? Niku 3 juta Pak. Wah, tapi yo, tapi kok larang. Nek ora duwe duit. Takon sing pojok mriku. Niki pinten? Ora niku murah Pak. 100.000. Ora sedo. Sing murah elek. Ning sing larang gak iso tuh murah. Dan saat ini kita pulang jenengan doyo pun ati iso kepethuk Gusti Allah niku lho. Ambek mbok liyane niku mboten enten sing legakno ati lho. Nggih pun kersane mawon. Mila betah para piyantun kesepuhan zaman senian panjenenganipun Mbah Ahmad Ghazali Kloso niku naun teng Mekah menurut riwayat sing kula tampi. Dalail selangkung tahun teng Mekah. Mboten enten sing didahar. Lajeng krikiti kita krikiti pinggir ini didahar. Kanggo buka karo sahur. Sangkoran. Betah nganti 20 tahun. Kowe poso 30 dina. Ngene botang 7 dina. Padahal nek buka nek sembarang diplok. Semangka, melon, bengkoang. Terong kalian ngombene es jus, es buah apa mana ini? Sudah es-esan Masya Allah panjenenganipun bagi dalar waktu coklat naun teng Mekah 28 tahun ya sudah Nabi Daud niku betah rekoso ning seneng ati mergo cedhak nang Gusti. Berarti niki kita mriki niki piyambakan mboten enten rencang. Teng tengah wono
wonong kiri mriki. Damel masjid piyambak. Garwanipun ingkang pindah saking gedang anak ungaran. Putranipun bagi Ma'ruf ingkang zaman semanten dados qadhiyah kami wonten di Pengulu. Dipun jakri boten kersa. Akhire piyambakan. Nggih betah. Padahal mriki meranggen iki teblik nek mlampah di platros setengah dekotek tenten. Ngarang iki teblik. Ngetan teblik ngidul napa malih. Tengah wah biasa. Derenge terlistrik mriki. Betah ten mriki. Mergo ten mriki niku artine cedhak kali Gusti. Zaman saya Gus listrik kaya ngene padang ini. Gak bisa betah urip kepenak. Dan cedhak pikiran Gusti Allah espada sepadan. Mila para Mbah Kiai malih naminipun Mbah Ki Ahmad Kaligelis. Mbah Ki Ahmad Kaligelis mapan manggen wonten ngandhap jembatan yang ngandhap kretek lepen gelis wonten ing Kudus. Pinten-pinten taun niku. Betah. Ngantos tunggal-tunggal kejenengan nalika Mbah Ki Ahmad tindak kaji wonten tiyang Surabaya menurut riwayat niku ketalan arto, ketalan paspor, ketalan sembarang kali hitam. Saking susah bingung njur piye ora ngerti. Arep ngomong cara Arab ora mungkin. Arep matur piye? Pak, kula mantulungi ora ngerti kok Arab bahasane. Arep niki apa to? Cara Arabe kula mantulungi iki piye? Isane menghadap. Pak, hada Pak. Kemarin tandane ora mungkin itu. Mila yang baik nangis akhirnya wonten ingkang ngedahi. Kowe nek arep bali, kowe gendek gondelan karo wong kuwi, arep kuwi ke jamaah. Nggih. Akhirnya estu jamaah mun atine mung gadah ajeng-ajeng mun nek wis salam tak gundeli jubai. Ternyata berarti salam itu saat dari salam itu ngantuk ya. Ngelilit pun tidak ya. Delalah kok panggil balik, tengah dengan balik. Nah, gimana kalah ya. Jembreng ya. Pasal salam ngantuk balik. Delalah pengen digoreng pesik. Di mana nih kok kaki keturun mana? Saya gitu tak gimana nih. Jadi ngantuk tapi minggu dari jumpa. Tapi yang tadi pun berarti dekat tindak ngomong soal apa gitu. Kulo Mbah. Kenapa? Kulo kelas dulu kita sedulur mboten saged mantu. Iya. Barang. Iya, Mbah. Kemudian ini siap. Nggih. Sareng niku mak delak niku wis kan omah niku ten padasan wingi griya bojone nembe mawon badhe subuhan ajeng mulai wudu ten padasan jenengan sinten Mbah aku Ahmad daleme Kaligelis wis rasa ngomong karena ibu nusangi seneng untuk bujur itu nanti umur-umuran itu padasan walau makmu aku kan tak kape hilang kape makmu lah aku mama orang ditulung ngaruh baik kamu harus modal aku nengkong orang keputus dapurmu makmu akhirnya ini aku bangsa pun saya itu pun gantos minggu nyamai pun itu lembaga kali garwane makmum anak boy aku kok rasanya seutang budi karo mbae kaya mau yo niki kae
Gue sesuk masak kopi, gaya lagi sidik gue gawe nyewa kol, gue sowan. Begitu dinten pun saestu nyewa kol dan kudus, gue begitu kudus, niku tanglet dalam membagi amat kali gelis niku bunyi. Mboten enten nek sing mriki nek barwani nggih wonten. Bagi saroni wonten. Bagi Sunan Kudus pun sedo. Mboten enten lek. Mboten kok alamate niku kali gelis kok. Nek kali gelis nggih niku pambutan. Nah. Jadi niku nek kali gelis nggih niki kali gelis. Nah, di rumah kene niku ngandhap niku ngene jembatan niku enten tiyang pikiran. Donge nek cara cetone iki la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ini boten cetha. Dikirene la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dipurugi yang baik. Mantap benar. Masya Allah. Boten nyono-nyono. Nek Mbak Kiamat sing nulung ya baik sing Mekah muji video. Nggih teng mriku niku mawon. Teng ngisor kertek kali gelis. Assalamualaikum ya Allah Mbak kok panjenengan coba ten mriki Mbak. Lho kira tak kandhani to. Tak punya golek aku kok tekati. Inggih Mbak kula niku rasa kepengin dateng ngaturaken daya kelepatan dan pangapunten ngaturaken panuwun ingkang saestu Mbak. Wis tubuti niku slamet ya. Wis bali. Boten dangu lajeng. Leres sedo Mbak Kiamat. Ya Allah, wong sing urip mengisor kertek. Kok ya nikmate kaya ngono sebab apa? Sebab atine nyanding kalih Gusti Allah. Kene wong sing sugih duwite miliaran atine kok susah pancen adem saking Gusti. Kula siapane penak, alamat penak mung setunggal. Cedak kalih Gusti Allah, cedak kalih Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Nur salah niku numpuk. Boten tau disuwun ngapunten, boten tau ditobati. Iki ndur dadekke reget ning ati, ndur akhire napa? Ati niku angel nek kon duwe rasa beger nyanding nang Gusti Allah. Boten kerasa. Sebab atine isih kok ora laku. Kula piyambak niki mantuk lebih. Nek kula petane iki ngaten mawon. Lah ya aku kok ati gak iso penak iki. Yo pon. Kula petane mawon. Mami iki pandi. Ibarat leku sembahyang. Yo leku maca Quran, yo leku ngaji, leku selawat. Yo pirang-pirang wis kabeh kok yo sing ngene.
Ternyata itu baru satu lepetan itu ya mbak ini pulau dua lupa sih kadang boten lagi mungkin. Pulau itu kadang itu remen kali perkara sing boten mantangan malah sing ngerti menyati. Dirgo ibaratnya wong sembahyang wis wudu, baratus wudu, lambine kan disetrika kon mandi, pitise anyar, sarunge anyar, sandale anyar, celana anyar. Resik mun. Niku mawon sakit boten sah. Sebab napa? Kepeceret. Ber Allah Akbar peceret. Ketoke boten sembarangan nyata iki. Sing dereng dicewoki. Buat sampe tak gawe pokok. Sampeyan kepengen mie ayam. Kok omah niku pengen mie ayam aku. Wis sepeda motor ngoel bulan bang sing dodol mie. Enten sing nggo surungan itu mie ayam. Niku tulisannya mie ayam enak juara nomor 1 sedunia. Niku mun bayangke sampeyan enake kaya delalah niku. Ya, dari dan mbak ini, Pak, mie ayam tunggal Pak. Nggih, kita mie Mas. Anu kok malah menimbul. Malah ning kalenan nguyuh mek ngajak. Terus ora jawab sih. Sampeyan tegel mangan mie ayam iki. Mie ayamnya sah, enak. Ini berhubung tiang niki ngelakoni perkara sing dadeki wong niku digoni. Niki akhirnya niki sampai bener sudiman. Sholawate mantep, maca Qur'ane fasih, ngajine teteh, ilmune akeh, tahajud. Niki niki, ana maksiat sing malaikat niku nak nyawa piyambak. Niki betul badhe mati. Betul badhe dipun mirengke kali Gusti Allah niku omongane, mature, tungane. Ya Allah, bila kula kadang-kadang putus asa. Sering mawon tiang niku mboten niku jiwa niku pun disuruh kali pikiran kali hati niku glorok dan keadaan dan situasi sih pun angel ngecalen ini. Akhirnya mboten niku jiwa pun salah kali Gusti Allah. Kalau nek pun ngoten iki kula mung kalih siji sing bisa kula arep. Yes, kene ae. Tak sawang iku sing dening swarga iku kae jamaah sing keteko ning ngiri nek malam Jumat ing swarga kabeh. Terus ning swarga ning akhirat mau aku bingung golek sapa. Aku men golek jamaah ngiri aku njaluk tulung njaluk berkah ae. Allahumma ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang kersa dugi terpangenan menika mengawasan menika majelis menika Allah ya Allah panjenengan paringi kajembahan rezeki paringi sehat walafiat paringi niripun imah-imah tentrem ayem ya Allah nyuwun mugi paringono biding pecah husnul khotimah ya Allah winjing wonten akhirat paringi pengapunten sekawelasan sakit minggah wonten ing swarga sareng kali Kanjeng Nabi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya
Majlis menika Allahumma kalau minggu niku ketamunan Pak Ganjar Pranowo niku ngomong werni-werni ketika werni-werni kula ngomong werni biar mbak nyantos dulu dingin di kone itu wah nek nyantos Pak Yai ngoten mboten napa-napa kula niku jam itu kula niku kami cilik kula niku urip ning lingkungan pesantren boten nanggung ngaten kula niku urip ning lingkungan yai pak kula niku yai mbah kula niku yai buyut kula niku yai di lingkungan kula urip ning lingkungan santri kula nggih diulang ngaji kula niku latihan awet cilik pengen ora seneng duit nyantek iki men mati niku dereng sakit Pak kula latihan ora seneng duit awet cilik nyantek iki men mati mawon dereng sakit ana nek Pak Yai Suki mboten napa-napa Pak ideale nek kiai niku kere wong Kanjeng Nabi niku mboten datang ana kiai niku suki niku lah umpamane ngomong ngeten iki. Para sedherek bocah-bocah santri urip iku rekoso sing sabar ya. Mangke sekejap ngeten. Gentenan Pak Yai. Kula sing dadi Pak Yai sugih sampean sing dadi santri sing kere. Ini ideale Yai niku kudu ora duwe. Ora duwe mergo ora pancen ora ana sing pancen ora seneng duwe. Kaya Kanjeng Nabi niku pun ditariti ning Gusti Allah, gunung wis dadekno emas, Kanjeng Nabi boten kersa. Boten Gusti. Wekdal kula namung dan ladosi panjenengan. Allahumma. Nek kula niki nggih ngoten. Terus kula niku nek upamane malam Jumat ngeten iki kula niku dicoba eloke niku ngaji sok ganjaran. Nek di belakang itu. Di balik itu niku kula niku enten efek sing mboten sae. Biasane saudara saya. Aku beli malam Jumat. Cok ana sing nangoni menteri kena butuh rokok ngoten iki. Niki lak utek mboten penak ngeten iki. Ngarep-ngarep pepe wong ngeten iki lak mboten sae. Tobat. Ya tadi itu dikane Kanjeng Nabi wong iku nek tomak kaya ngono sesuk ning akhirat iku dadi jelangkrong, baru tok gak ono dadine. Nah, kula niki nek malam Jumat niku si malakama. Nggih wonten jajarane mbok menawa ketompo. Mbok menawa, tapi sing wis mesti mboten menawa niku sing wis mesti niku enten efek awal niku. Lho begitu duwe nggih. Kadang-kadang ini malah wes elek tambah elek nama. Itu rombongan, itu bagus. Kalau mau ngitung itu wong si jinek nyekat itu mau nak wong patang grup itu. Dosa buat gula kalau amplop kalau buka ini isinya 2.000-an. Wes elek tambah elek bisa. Wes gak itu saya kete, wes ngelek duit 2.000 gak cukup. Kalau kadang-kadang ini malam Jumat bareng serasa orang apa? Antara bahkan tenane, ya tuh. Kalau ya Allah, yang sementara kita yang tersing dados tiang, yang sementara kita dengan tersing dados tiang. Isi lakaran, badhe damel, badhe dados ambrol balik, saya tetap ambrol balik. Menyuwun kula panjenengan muga-muga makin pun badhe pecah niku. Ampun ambrol balik. Ingkang baku kula jenengan nek maulid nek pas ngaten iki saged rumaos saged kalih Kanjeng Nabi. Ya Halim ya Hanan ya Maliku ya Mubin
ولا نترك شيئا إلا أنت يا معين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. Masya Allah, ini gitu mau inggil sakit. Ini kita dijawabnya gitu. Ya Allah, kula boten nyuwun napa-napa. Kula namung nyuwun saged kali panjenengan. Padahal atine sik butuh rekor-rekor. Itu mobil hanya pengen bangun rumah, pengen mana apa mana pengen diano apa. Ya orang tahu syukur. Kadang-kadang itu, Masya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, muka-muka tinggal putar sekali. Lalu sekolah ini, Masya Allah, benar-benar sing kena dijaga ini tu. Sekarang ini pulau ini betulnya berdamai itu. Kalau mana pulau pematri ember, pematri cairan yang betul nopo-nopo tetap damai. Pulau betul damai ini akhirnya ini ku delap ni ku. Sudah bupati ini. Wah, gawa dus ni ku gedene semen ni. Tapi kira ku duwe kabeh. Biasa kalau buka ni ku super umi. Ya alhamdulillah. Ni orang padha karo kabeh mriki ni. Wis dosa entuke super. Kula pedhok kali Pak Jokowi dengan cara teng Jakarta niku. Tak pikir wong aran biyen ki tau mrene nek menawa mampir Pak Yai niku ana sana ditatak kene mbokne. Aku niku nggih ngampir ke mawon niku. Akhire ki. Wassalam. Nah, kita benar-benar kaya ngoten kula nek kalah balas salam terus. Dia ini malah rasa omong. Kula Masya Allah, kula sakit kembang jenengan niku. Kula niku niki cerita mangke mboten ngaji niku. Kula niku gajah rencang niku pun werni-werni. Gajah rencang niku kata yang sudah ada jabatan ngirim dados rencang. Tapi memang ternyata tidak ada teman yang setia. Nggih. Sedaya niku apa ini? Neng kula tesih sakit. Paling Gusti Allah kenikmatan. Gada rencang sing paling setia sadonya. Jamaah maulid. Allahumma. Ini mboten ilang, mboten kula ilang. Nyata besok tengah akhirat niku pun mboten enten sing kira-kira kena dicuwil. Kula mboten mentawon nyawang sampean mbeh kowe kula umpama kula diparingi apik tak kowe iki sampean kabeh. Hak Allah ini. Mergo ternyata kesehatan teman setia jamaah maulid. Niki mboten namung sebulan 2 bulan. Awet tahun saya dosa 7 ngantos dumugi 217. Ternyata panjenengan tasih. Irendane kula anggen kula tungok-tungok. Lek kula dasar nyuwun Gusti Allah. Muga-muga berkah Allahumma. Ya Allah mugi-mugi ukhuwah pertemanan ini estu pertemanan ini kan berkah manfaat. Allahumma amin. Para jamaah sedaya nulya Tuhan Nabi Malik ini setunggal malih Jumat pilih upama udan angin
nanti ono tsunami tekan diri sampai mangkat ora. Nek paling setia yo mangkat. Senajan Bandung lautan api iki. Ning muga-muga jembar rezeki sehat walafiat. Mantun para jamaah sedaya pangapunten ingkang kathah. Atur kula wonten kirang langkungipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.